Sakeh puji iku katring Allah pangeraning alam kabeh kang zanantiasa tulung maring dasi kawelas ingkang murah ingon dunya dateng anak luput sami dina mandok sana yaiku ratu ingkang luwih adil kang asih ing akhirat sampuni amuji ing yang widi utawi pirsa wingi kita kang ngumpulaken ing sakeh kalawanipun kang kekasih Syabul Qadir Jalani ingkang bangsa kula munjungi angga bakti maning yang sukma lan kaliwaning sakeh para wali ing mangsa jaman ika pira-pira zakeh parwali kang agung rekes sadaya ingkang manfaat kabeh kalawani kang sampun kinaridon dening yawang widi zakeh mulai dugeng jaman ika mangkani sunnah minda saking kita bolosotul mubakhir karena amri carita kutub rabbani wal arifin samadani Abdul Qadir Jalani caritani Abdul Qadir Jalani kalau nyatakan maning kamulyanane ing dalam zaman iku sakeh para wali kalau pirang-pirang jero kitab iku carita ingkang manfaat kang anyegah sakeh lakutan yakti lan anyegah dosila lan naberekaken maring beci lan bakaken maring ontongan maka sunat tuturang saking ngajaritane Gusti Abdul Qadir Jalani nanggih kang darebe putra Busoleh lo ngabosoleh paneka putra dening Musa punika kasiwi dening Handagus
wali wali noka hiji Malik Ibrahim Malik Ibrahim putra Jamaluddin Husain handagos iku nenge kajewe dan ngos Abi Abdullah nangge panah kasuno dan Yahya kasiwi dan ngos Muhammad kasuno dan Daud ingkang wonten Daud kaputra dan Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdullah Malik kaputra dening Musa Junika rokeh bapak punika kasunu dening Abdullah Mahdi ku kasunu dening Hasan iku pan kaputra dening Hasan Malik Hasan iku kaputra dening Sayyidah Baginda Ali Sayyidina Ali pan kaputra dening Abi Thalib mangkara dan utawi kula ningeunkeun sedabut ing caritani ingin nalikanipun Syabdullah Qadir Jalani nduk temaning Allah pun saking MBB sehingga tarap ta'ik wahapan mangkang ngocap malisa wingi musonib ingkang kekasih Abdul Fadl fotan ning soleh anengga soleh kasunu dening sapi jali anganan di Abdul Fadl nyari tadi suntik kaya mulan kang kawaran lana kang putra se Abdul Qadir Jalani Bukdoir singkang rena ingat dalam hijratun Nabi kang sinelir 407 dasar layan zatan langkung ngeh pangonanipun zahir datang ing dasa jalani iku panganggonani rada kukulanipun dening desa Tobrostan lawan minastanana desa jalan iku ingaranan lawan minas tanana desa jalani desa kopilan ingaranan nyung ingkang desa kan kau sawane sebelum kita merami betaning ngawat ajan sababipun ingkang kasih temu salinan ingkang yang menikah kasih jalani oleh bangsa si cinarita kakanan Syabdul Qadir Jalani narik aning akhir sasi Ramadan dinatan Isnen duk sumala wena aus datang ing sasi Rabiul Akhir ing sadalam mengijatun Nabi kang setawidak lan sanunggal duk sumala kang Maulid Syabdul Qadir panasangan dasa maka ngucap malisawi musonib wasane Abi Muhammad Abdullah bakal yang pemuse anak isun guguru Syabdul Qadir jalan ing perkaning Islam monggo tutur kang warna lawan kang sifat satune
Abdul Qadir Jailani arahi kang pasariran kutub Rabbani wal arifin Ramadani Allah Sayyid Zainuddin Abdul Qadir Jailani Raspati ingkang jaga pasagi karana kang pasariran jembara panuatu jejenggote embas sakali batu ingkang asri angling punika ing pirasatan mungkang luhung lan luhur ingkang derajat saratan honi imun yang widi tanah pegah mangun lana cinarita kebeningkang sewi sedaya Abdul Qadir Jailani kang purusan nama kakak meronjak kang sepuh layan Abdul Ghaffar kakalih katiga Abdul Jabbar lawan kaping catur ingkang kekasih Isa kaping lima ingkang wasta Ibrahim kanam nama Muhammad Qutub Rabbani wal arifin Samadani Allah Sayyid Zainuddin Abdul Qadir Jailani mangkana Muhyiddin Abdul Qadir kataling wastane kaputra Abah Muhammad wanantan dening kang suno wanita bungsa dunggal kacaping kang nyarita isun datan waruh wastaning putra wanita nanging pinanggakan iku imune doga sange kang rama ngampu tu baramantok sunyi kelawan Abdul Qadir Jailani anandra benesa darekang taruna jujulu ke Abdullah makana malaikat ang putra winastanan sampun Abdullah Syekh Ahmad wonten ingkang ibu Abdul Qadir akakasih Dewi Fatimah kaputra Abdullah Sopi kang bangsa dadaos para sehman anu ini lagu ingat kang hafal luhur lan malih anu keramat ingkang agung-agung kelawan kerendana mangkana malih Muhyiddin Abdul Qadir darabe bibisa nonggal kekasih siapa dengan Abdullah maka cerita kakak dengan mangsa dengan katelu mangkana yang desa Jailani sangat dening kataran kailang yang jauh mangkana kaum Sumadaya sabudan ing yang widi nanging tantine mangka sakato ing kaum sami kesa datang wes maning Aisyah samianana udan kabeh maka sagupu anjeun ing latatu sarawin anu nopeng kesma sasampun dengan apa sama ngocap pangeran hamba ingkang leuwih asih satu